Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'du. Kajian Tafsirul Jalalain. Kita lanjutkan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Wa atimmuran padha nyempurnakno sapa sira kabeh al hajja ing haji. Wal umrata lan umrah lillahi karena Allah. Ai addu tegese padha ngleksanakno sira kabeh huma ing haji lan umrah. Bihukuk lihima kelan hak-haknya haji dan umrah. Haji dan umrah. Wanita dalam perang tidak diikut sertakan kecuali darurat. Nah, karena wanita tidak perang, terus ganjarannya piye kan kurang dibanding lanang. Iku haji wi minangka jihad kanggo wanita. Untuk ganjarannya kaya wong maju jihad, wong haji kanggo seorang wanita. Nah, sekarang pada ada permasalahan. Fa'in uhsirtum. Moko lamun dicegah sapa sira kabeh, emune atum. Dicegah sapa kalian. An itsmami ma sing nyempurnane haji lan umrah. Bi aduwin sebab ana musuh. Wamane di tengah jalan terjadi peperangan, tidak mungkin kita melanjutkan ke Mekah Madinah. Di tempat di mana kita berhenti itu, ya sudah. Kita melakukan apa? Menyembelih satu kambing tahallul kemudian. Kita tahallul di tempat di mana kita dihadang oleh suasana yang tidak memungkinkan untuk melakukan ibadah haji dan umrah. Pamastaisara. Pama mongko sesuatu dam istai syarat itu gampang mana poma istai syarat itu gampang poma minal haji saking nyembelih dam alaikum mengatasi rekapeh wahuwa di al haji iku syatun nyembelih wadus wala tahlik mula nado podo nyukur sopo si rekapeh ruusaku barku cukur rambut bar nyembelih kambing mau ketika dihalang-halangi untuk bisa masuk ke Mekah Madinah, ke Mekah khususnya yang haji. Ru'usakum ing rambut-rambut sirahmu ait latat halal wa tatahalal sirah kabeh hatta yablugha singgo temuka apa al-haji dame mau katakan korbanmu mau tapi ini tidak seperti korban biasa dammu mau al-madhkur kang sebut mahillahu ing panggonane al-haji haitsu yahillu indam dinggon halal apa babu nyembelih al-haji. Lah tempat mana mahillah wa huwa ta mahillahu iku makanul ihsari panggonan kita di apa jenenge dilarang untuk melanjutkan perjalanan. Ainda Syafi'i. Fa yadhhabu wa yadhbahu mau nyembelih sapa wong fihi ing dalam mahillah mau. Bini yati tahallul ka niat tahallul. Wa yufarraq mulan dibandung-bandung menapa apa al-hadi mau ala masakinihi yang ngatasi wong miskin-miskine mahillahu wa yahliku kemudian mencukur rambut ngono sapa wong wa bihi lan kelawan nyembleh lan bagi-bagi daging kemudian cukur rambut yahsulu jadi hasil apa at-tahallul tahallul itu satu hukum kalau kita dihalang-halangi untuk melanjutkan tindakan haji maupun umrah. Sekarang ada masalah lagi. Kalau ada orang wong haji kuwi kan rambutnya ora kena dicukur utawa sedang sakit misalnya. Nih, terus cukur misalnya. Famangka namingkum maribon au bihi adam mir ra'sihi fa fidyatun min siyab
min siyamin au shadaqatin au nusuk. Paman mengkotai sabane wong kana lamun ana sapa man minggum sang kalian iku maridon sedang sakit au bi utawa iku endel man apa adzan ana penyakit mirasi sang siraiman kakum malin kaya dene tumo sing akeh banget dibel wa sudak lan ngelu sira pahala ko mongkon nyukur rambut ngur sapa man fil ihrami dalam posisi ihram fafidyatun mongko iku bayar fafidyatun mongko utai fidyah bayar fidyah iku alihi ngatas iman fidyai apa min siya min sang poso telung dino di salah satu ayat au sodakotin utau sodakoh di salah satu asuain kelawan telung sok telung sok dikatakan memuani 32,6 ya 7,8 kilo min ghalibi qutil baladi sanging umume bahan makane negara kuwi dibagi kepada siapa ala sitati masakina dibagi ngatese wong 6 miskin kalau atau lagi au nusukin utawa nyembelih hewan kambing aizab hisatin nyembelih kambing bisa juga wa au tai au sadaqatin mau au nusuk siamin iku li takhir kanggo nutuhke boleh milih wa ulhiqolan dipadakake bihi kelawan alam mirasi mau man mau sapa man wong halaqa kang nyukur sapa man li ghairi uzrin kelawan tanpa uzur di annahu krono sa'atumi halakon iku iku uzrin iku awla luwe utama bil kafara tiklan bayar kafara wa kadalan iku adin kunu man halakon man utai wong istam ta'akan gawe seneng-seneng sapa man diri terhadap dirinya bi ghairil halqi kelawan tanpa nyukur kaya apa pelanggaran yang lain katibi kaya kan wangi-wangi kan sedang ihram tidak boleh pakai wewangian walubsi lan nganggo pakaian sing berjahit kanggo lanang waduhni lan minyakan li uzrin krono uzur au ghairi taliyane uzur niku yo dikadhakno niku contohnya ngeten ana wong ora ning rambut iki duwe penyakit apa tedun ngono iki kudu dicapeti gitu. Tak ada di jawa tilu bayar terbunyi. Ia catatan, tapi bayar dah. Bayar dah, mau bayar mau fidyah mau. Faida amin tum mengkolami kane wes merumongso aman sopo siro al adua in muso. Bi anda bagambar wes lungo sopo al adu. Aulam yakun utawa ora tinemu sopo al adu. Terus kamu melakukan haji, dalam hajimu kamu memilih haji yang disebut dengan haji tamattu. Haji tamattu itu adalah mendahulukan umroh dhisik, bar kuwi rampung, terus engko tahalul, terus bersenang-senang boleh bebas. Lah nanti nunggu di Mekah sampai musim haji tanggal 8 atau tanggal 9 Dzulhijjah diberangkatke ning ngene Arafah, pakai nganggo pakaian ihram nek hukumnya haji tamattu. Sekarang hukumnya haji tamattu. Faman mongko tai sapane wong ku tamat ta'ala mun tamattu sapa man istam ta'at ge gawe seneng-seneng sapa man. Lha kok iso gawe seneng-seneng piye? Karena antara umroh dengan haji ada jeda waktu. Jeda waktu itu kita tidak dalam posisi ihram. Pakaian biasa boleh, pakai minyak boleh, kumpul bojo boleh tak teruse itu istam ta'. Bil umroh dikelan umroh ay bisa babi farohi kelawan sebab kosongi man mau min ha sanging apa umroh bimahduratil ihrami kelawan barang-barang sing dilarang ihram ya mau dik nih ihrami kan umrohnya kan serampung soalnya datang ke Mekah umroh bisa terus umroh rampung ya tahalul nah itu kan posisi bebas ini
bisa bersenang-senang. Lah nanti musim haji lah gek nganggo pakaian ihram meneh. Ilal haji tumuka ihram haji tanggal 8 atau tanggal 9 Zulhijjah untuk diberangkatkan ke Arafah. Ilal ihram itu tumuka maring ihram bi kelan haji bi ayyakuna gambare kelan yen to ana ngono sapa man iku ihrama. Wis ihram sapa man bi kelan umrah wi asyurihi endam bulan-bulane haji. Fa mastaisara monggo ai fa alaihi monggo iku wajib ing atase man ma utawi dam. Istaisara dadi gampang napa ma ai ta yasara dadi gampang poma. Minal haji sanging dam bayar dam nyembelih kambing alaihi ing atase man. Wa huwa al haji ku syatun medus meneh. Yazbahu kang nyembelih ngono sapa man ha insya ba'dal ihrami sa'usi ihram bi kelan haji wal ahlulu te utamane iku yaumun nahri ing dalem pas dina kurban. Ngeten critane nggih tentang haji tamattu niku wau. Dadi umroh datang ke Mekah umroh sik. Umroh rampung tahalul wis nganggo pakaian biasa nganggo minyakan kumpul bucu barang biasa. Nanti pada musim haji tanggal 8-9 kamu terus ihram haji. Itu diwajibkan bayar dam karena hajimu namanya haji tamattu. Lah bagusnya menyembelih kurbannya itu pada tanggal 10 Zulhijjah. Lah kalau enggak punya untuk harganya kambing bagaimana? Paman mengkotai siapa nih wong kulam haji dek lamun ora nemoni sepaman al haji ing dam mau kang bayar dam mau. Lifak dihi krono tidak menemukan al haji. Utowo sing dodol kambing kambing entek san larisan entek. Awak lidah utowo ora nemoni awak lidah sama nih. Utowo ora menemukan regone maksudnya rati duit. Duitnya pas-pasan. Fasiyamu salah sati ayam. Mongko iso diganti aifa alehi. Mongko iku wajib mengatasi man siyamu salah sati ayam. Utawi mosoni telung dino fil haji. Tengah-tengah haji mau. Aifi halil ihrami. Tegesi ikon dalam kondisi ihram bi kalan haji. Faya jibu mongko wajib hina idin indir menalikane. Niku mau siyamu salah sati ayam. Apa ayuh rima yang untuk ihram sik ngono sapa wong qabla sabik sadurunge hari ketujuh min Zulhijjah. Nah iso ihrame diawali hajine ben kok iso kanggo poso kanggo sing arep poso. Wal afdalu ta utamane iku qabla sabik sadurunge tanggal 6 Zulhijjah likaro hati saumi yaumi Arafah karena mekruhe poso dina Arafah. Tapi nak krono kanggo bayar dam ya ora makruh lah ya. Bahkan sebagian ulama itu membolehkan bayar gantine dam mau masonine dina tasrek kuwi makfu. Nggih. Masoni telung dina mau ning dina tasrek itu dimaafkan diperbolehkan lah dengan kata lain. Tapi nak pendapat Asy-Syafi'i sing luweh sahih itu tidak boleh puasa pada ayam tasyrik. Jadi lebih baik puasanya sebelum ayam sebelum apa? Sebelum tanggal 10 Zulhijjah. Jadi 6 apa 7 8 9 Zulhijjah itu diposoni. 7 8 9. Tapi nek umpama dekne apa jenenge ora gelem ngono iku menurut kol do'ifnya Asy-Syafi'i dan juga kolnya para ulama yang membolehkan boleh dikerjakan 3 harinya itu pada ayyamut tasyrik 11, 12, 13. Nah itu kan haram puasa di hari itu, tapi untuk orang yang mengerjakan puasa 3 hari karena tidak mampu menyembelih korban itu dimakfu. Demikian kalau menurut pendapat ulama-ulama lain. Lah itu posone kan gentine bayar dam mau posone 10 dino. Tolong dino ketika dia sedang haji
7 hari nanti dipuasani, dilakoni ninggone rumahnya kalau sudah pulang. Wa sab'atin lan 7 dina idza raja'tum. Nalikane padha bali sapa sira kabeh ila watonikum maring negerimu. Maka tayo Mekah ghairiya tolane Mekah wa qila tegese lan diucapke apa idza faraghtum. Nalika wis rampung sapa sira kabeh min amal haji. Saya tindakan tindakan haji wa fihi lan iku ing dalam ila raja'tum mau iltifatun utai berpaling anil ghibati sing bentuk ghaib. Bentuk ghaib menjadi bentuk khitab. Ning iki masalahe ngeten nggih. Lah kalau umpama di perjalanan belum sampai rumah kita lakukan puasa umpama dulu mereka yang pakai haji pakai kapal laut misalnya. Di tengah jalan kita napa jenenge puasa itu yang 7 hari itu tidak nunggu kalau sudah di rumah. Menurut kil ya boleh karena ada penafsiran maksudnya idza raja'tum itu adalah kalau kamu sudah selesai amal-amal haji. Sepanjang amal-amal hajimu wis mbok selesaino kabeh baru kamu puasa 7 hari. Tidak harus benar-benar di rumah. Lah kalau dia nanti kepengin klencer misalnya atau singgah di rumah saudaranya sampai 10 tahun di Jerman umpamane. Ya, gua nunggu masuk nunggu ning omah mboten. Tilka total jenderalnya puasanya berapa? 10 hari dong. 3 hari sewaktu haji, 7 hari sewaktu sudah selesai haji atau ketika di rumah. Tilka UTKB mau iku asyaratun 10 kamilatun kang sempurna. Jumlatun aihya tegese utawi asyaratun kamilah iku jumlatun globale. Takkidun tur iku ngukuhake 5 maring kalimat qoblah sadurunge jumlahnya. Mengukuhkan 3 plus 7 10. Zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Zalika utai mengenai hukum haji tamatuk sing kaya mau bayar dam utawa poso 10 dino mau. Ai zalika hukum. Tegese utai mengenai hukum al madhkuru kang kesebut mi wujubil haji sing wajib bayar dam mau. Awisiyam itu poso 10 dino mau alaman yang atasnya wong-wong tamata kang haji tamatuk sepaman iku liman kanggo penduduk lam yakun ora ono sopo ahlu keluarga liman iku hadiril masjidil haram. Wong sing hadir di masjidil haram maksudnya hadir iku ya berada di lingkungan al masjidil haram. Nah omain yang sekitar masjidil haram maka hukum tamatuk tadi untuk bayar dam kalau dia memang bertempat di situ tidak berlaku. Artinya tidak ada denda kalau bagi orang yang sudah tinggal di Masjidil Haram. Ini ada pengecualian berarti. Bi alam yakunu gambare yen ora ana ngono sapa ahluhu iku ala duni marhalateni ngatas kurang sanggo rong marhala minal haram sanging tanah suci jadi sekitar di lingkungan Mekah persis inda Syafi'i fa in kana mongko lamun ana sapa man keluargane di sekitar situ fala dama mongko ora ana kewajiban dam iku mujuda ala ing atase man ora ana mah bayar dam wala siamalan ora ana kewajiban poso. Wa in tamatta asnatan haji tamatuk sapa man. Wa fi dzikril ahli lan iku ing dalem nyebut penduduk mau isyarun utawi aweh pengertian bistiratil istiton kelawan syarat manggon netap di situ. Fala waqama mongko lamun manggon ngono sapa wong qabla asyuril haji ing dalem sadurunge wulan-wulan haji walam yastautin ale ora menetap sapa man. Wa tamatta'alan tamatuk sopoman fa'alehi
mongko iku wajib ing atase man zalika mutai mongkono lah dam utawa posomo wa huwa ta'ala hidzalik iku ahadu wajhaini salah sisine wajah loro inda Syafi'i. Wasani pendapat pendapat sing kedua dari Asy-Syafi'i iku la ora ana kewajiban. Dadi nek ana wong wis manggon sik sadurunge Asyurul Haji. Asyurul Haji itu mulai saka Syawal. Asyurul Haji mulai saka Syawal dulu, Qadah, Dzulhijjah. Wis teko ning Mekah sik itu dulu, belum ada pengetatan, sekarang ketat ndak boleh. Teko sik ning Mekah sadurunge Syawal, sadurunge Asyurul Haji. Yeah. Iku dianggap menurut kaul kedua dianggap mustautin di situ, penduduk sama dihukumi penduduk. Berarti nanti kalau dia tamato tidak dikenakan membayar dam, denda dam tidak. Penggantinya puasa juga tidak. Dihukumi sama dengan mustautin orang yang manggon di situ. Tapi kalau kaul yang pertama syaratnya mustautin, berarti dia tetap dikenakan denda. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ahlu tilafal al ahl iku kinayatun kinayah ane nafsi sayang pribadi wa ulhi kolan dipada ake bin mutamatik lawan wong sing tamatuk bima in dalam hukum luki rawis putupoma bisun nati kelawan sunnah sopa al qorinu wong sing haji kiron yang wajib bayar dam karena hajinya itu ada dua. Yang pertama adalah tamattu sesuai dengan Quran. Yang kedua haji qiran, haji qiran sesuai dengan hadis. Lah yang tidak kena denda itu adalah haji ifrad. Haji ifrad. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sekarang qiran dulu. Qiran dikenakan sama dengan tamattu, dikenakan denda mau. Wa huwa utai al-qarin wong sing kiran mau iku man wong ahrama kang ihram sapa man bil umrati wal haji ma'an kelawan umrah lan haji ma'an. Dadi labbaik allahumma hajj wa umrah loro digabung au yudkhilu utang lebu age ngono sapa man alih yang ngatasé umrah yudkhilu lebu age sapa wong al hajja ing haji qabla alih yang ngatasé umrah qabla tawafi satu ngetawaf umroh terus digabung wae. Nah penggabungan itu kan meringankan kuwi ijare bayar fidyah nyembelih korban mau termasuk tamatuk nyembelih. Lah yang tidak pakai nyembelih itu yang ifrad kecuali kalau ada pelanggaran baru kena penyembelihan wajib nyembelih. Wattaqu lan wedya sira kabeh Allah ing Gusti Allah prima ing dalam barang yak muru perintah ngono sapa Allah kum ing sira kabeh bi lan ma wa yanha lan wis nglarang ngono sapa Allah kum ing sira kabeh anhu sing ma ya laksanakan perintahnya jauhi larangannya itu takwa Allah wa alamu lan padha ngerti ya sira kabeh annallaha sak ing sak temne Gusti Allah iku syadidul iqab zat sing banget siksaane liman kanggo wong-wong khalafa kang nulayani sapa manhu ing Allah. Al-hajju ashhurum ma'lumat. Faman faradu fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Enak ge makoke ngoten nggih. Karena dimetas dit. Wala jidala fil hajj. Al-hajju tawi ibadah haji ay waktu tegese wektune ibadah haji iku asyurun pira-pira wulan maklumatun kang wis dikawruhi yaitu bulan apa Syawalun dimulai dari Syawal itu sudah boleh. Nah mulane nek ana wong ingin haji tamattu dia datang ke Mekah lebih awal Ramadan terus umrohnya pada bulan Ramadan padahal dia ingin tamattu terus nanti tinggal haji apakah boleh cukup dengan umroh di bulan Ramadan saja? Menurut qaul yang sahih dari Asy-Syafi'i tidak boleh
haji itu harus dikerjakan di ashur maklumat. Umroh itu kudu ditibakno ning ngene sak muse masuk bulan Syawal. Nah umroh ini ngene bulan Ramadan ya umroh biasa, bukan umroh kaitannya dengan haji tamat tok. Kalau ingin umroh yang ada kaitannya dengan haji tamat tok harus dikerjakan setelah Syawal. Mula al-hajju ashurum ma'lumat. Syawalun hiya wulan Syawal wa dzulqa'dah wa asyrul layalin lan 10 malam min dzilhijjah di sang wulan dzilhijjah wa qila lan didawake apa kullihi sekabiane dzilhijjah wa man fardhu fihi nal hajjah wa man mangote sapane wong iku fardhu mis majibake ngono sapa man ala nafsi ngatas awak dhewe nan dihina yang dalam asyur maklumat mau al-hajjah yang haji mau dengan cara apa dia mewajibkan dirinya bil ihram ini sudah ihram bihi kelan haji tak sudah masuk bulan haji terus kamu melaksanakan ibadah haji yufala rofasa mongko dilarang jima dalam posisi ihram ora kena di jima bujunya bucu-bucu kudewi lah iya kayak kamu masuk di sholat suku-suku kudewi ngombe-ngombe kudewi tetap ra kena makan ngombe batal sholatmu iki jima bojomu ra kena ai jima ada kesin jima fihi yang dalam al-haji tengah-tengah ihram baik haji maupun umrah ndak boleh jima bojone wala fusuqa lan ora ana tindakan kefasikan niku maujud. Iki engko masalah jima apa jima bojone kuwi ketoke gampang kadang ontos sing keliru nanti di dalam tahalul nanti orang baru tahalul awal sudah jima bojone tiru-tiru Pak Kiai ini sing jima bojone lah jebulane Pak Kiai ini wis tahalul sani dia baru tahalul awal iki lho sing repote wong sing hanya tiru-tiru tanpa ilmu engko pembahasane pas satu ketika nanti. Sekarang ini dulu, jadi tidak boleh jima wala fusuqa. Aja ana tindakan kefasikan sing nimbulke keharaman. Ai ma'asin tegese pira-pira kemaksiatan. Aja nindakno maksiat ketika sudah ihram haji. Wis ihram haji ifrad, golek keutamaan ifrad maune. Datang langsung ihram haji. Bareng kuwi karo birune sing perjalanan haji diajak jalan-jalan. Di tempat-tempat mana-mana tempat bersejarah termasuk di tempat pemandian ada pemandian itu lah jenisnya apa ain apa ain sebedah apa itu dengan tempat pemandian itu wah barokah barokah terus do mandi ya mandi menjari antok ya. Terus ketok kabel apa aurate. Jadi sing ditutupi ning dengkul karo separo SS. SS separo kelihatan. Dengkul sak pun separo kelihatan, dhuwur kelihatan kabeh. Malah kadang ganti pakaiane ning kono sisan. Nah, ketok kabeh to. Padahal posisi lagi ihram haji. Oh, saya kepengin ambil barokahnya itu. Ya Allah ini ngaco, mulanya rasah melu sing rombongan-rombongan ngoten niku wis ora penting. Ing fusuk niku. Fusuk meneh contone. Wong biasane kenyang ning Indonesia kan wong tuku nek ora kenyang ora pantes gitu. Tuku momone apel, apel ning kono iki. Umumnya nek sing kualitas biasa iku 5 real. Terus ono bakul kamhara pirogi kamu itu bahasa Arab di istri kamhara kam lima tuhara pirogan ini terus sana bilang 5 real konser real terus kamu bilang arba'ah hunak arba'ah di sana tadi 4 real padahal di sana juga 5 real kamu berbohong pada pembelinya penjualnya di sana boleh 4 real bohong kaya ngono kuwi fusuk ora kena. Ora sah kaya ngono, jangan dibiasakan tradisi seperti itu. Mulai ning Indonesia kebangane.
kamu nak neng pasar rasa ngono kuwi, nak kenyang ya kenyang. Pasar real ya, nak oleh ya wis. Nak kamu kepengin tuku bayar ngono ae. Ora usah neng ono oleh patang real, neng ono oleh patang real setengah rasa ngono kuwi. Padahal kuwi bohong. Kuwi marake busuk. Hajimu ambrol. Gadar hajimu. Jangan sopan tipu-tipu. Wis pokoke jujur. Jujur kacang ijo. Jujur tenan iki ora jujur kacang ijo. Jadi ojo ngapusi, ojo mau kelencer-kelencer nganggu pakaian sing ora nutup aurat dan sebagainya. Lah iku meneh kamu salin terbiasa ning omah nak metu saka kamar mandi. Lah kono kamar mandine kan gantian rombongan. Kamu dari kamar mandi menganggu andukan tok. Ketir-tir koyo ning Indonesia koyo nang omahe dhewe. Lah padahal ning kono kan jamaah haji pirang-pirang dudu mahrame bareng. Lah terus kelihatan semua toh aurate. Lah kaya ngene iki fusuk iku padha wae ora kena kuwi. Fusuk. Ya. Padahal wala fusuk, wala jidala. Lan ora ana para padu sing ora ana gunane. Ayo khisoma. Lah nak mamane para padu krana ana sing dizalimi. Perlu ditulung sing terzalimi mau belane sing bener. Lah nek taniku boleh. Nak para padu, para ulama ngendikan, ning gone masalah khilafiyah apik ora sasek. Momone kamu para padu demek bojone kuwi batalke wudu apa ora, kuwi tidak boleh. Karena itu masalah khilafiyah. Kuwi kan ada tiga pendapat di kalangan Islamic jurisprudence. Imam Syafi'i batal wudune, Imam Hanafi tidak batal wudune, mbek bojone. Nomor 3, Imam Maliki nak kanti syahwat batal, nak ora kanti syahwat ora batal. Kuwi ora usah didebatke wong kuwi masalah khilafiyah. Ora usah mbok ingkari, ora usah ngono. Wis ben nak masalah khilafiyah dilepaskan saja. Wala jidal. Fil haji in dalam haji. Bismillahirrahmanirrahim wa fi qira'atin lan iku ing dalam suci ning qira'ah. Wala ing dalam suci ning qira'ah rasane kanggo kobar. Bi fathil awwalaini. Kelawan fathah awal lorone wal muradu ta sing dikersakake fi salah satu indrum telune iku apa jenenge fi salah satu indrum sing telu iku annahyu larangan oh fi salah satu indrum telu-telune ya iku annahyu larangan oh niki lho maksude fala rofasa wala fusuqo wala jidala telu-telune kuwi dilarang wama utawi apa wae iku taf'alu lamun nindake sapa sira kabeh min khairin nyatane sing kebagusan kasodakotin kaya jeneng sodakot ya lam moko bakal ngerti hu ing ma apa saja yang kau kerjakan kita dirahasiakno tetap Allah tahu. Sapa Allah Allah fa yujazi. Monggo bakal bales sapa Allah kum isra kabeh bilan ma. Malah ning ngene hadis sedekah sirri iku tutfi'u ghadabar rabbi iso nglermake kemarahane Allah. Wa nazalan temurun fi ahli Yaman itu penduduk Yaman. Wa kanu lan ana sapa ahli Yaman iku yahijuna. Podho haji ngono sapa ahli Yaman bila zatin lan tanpa sangu. Faya kunu nama kono ngono sapa ahli Yaman mau iku kalan jadi beban jadi beban beban di wong-wong alan nasi kata si menungso kontrol-kontrol jadi beban apa ayat temurun ini bata zawwadu fa inna khaira zadi taqwa bata zawwadu lan podong gabia sangu silakabia aima yang tersebut barang yubal diku kalau bisa nyampe aja apa makum yang serau kafe di safari ku bukan ku perjalananmu atau jaluk-jaluk tak bisa ya kan gue sang fa inna khairaz zadi krono saat ngapi abe sang iku at-taqwa
sesuatu yang bisa menghindarkan dari hal yang diduga Gusti Allah, tidak disukai Allah. Termasuk yang tidak disukai adalah jaluk-jaluk. Aitu kese ai ma de kese barang yutako kang diunggu ngreksa sapa bima soalan nas ing jaluk-jaluk menungso wa ghairahu lan liyane soalan nas. Aja nganti nyolong, aja nganti gosok, aja nganti jaluk-jaluk. Sangu sing apik ya takwa. Wataku lan padha wedya sira kabeh ni ing ingsun. Ya emtakan dibuang wataku ni ya. Ya unil albab bahai wong-wong sing padha duweni akal-akal sing sehat. Ailawil uqul tegese wong-wong sing padha duweni akal sing sehat. Sadaqallahul azim. Alhamdulillahirabbil alamin.